11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang ngilang dadi traumaku. Ngene men kisah bujangku, ademe angin wengi teko, ngancani aku kelangan kanca crita. Jane namung masalah tresno, tapi kaya lara. Yen akhire wirang pen wirang pisan, yen akhire lara pen lara tenan. Apa wong tulus wis garis sing ngene, selalu ngancani ilang endinge. Tresnaku kaya bonsai anting putri, mbok sirami rino lan wengi, masih elok endah disawangi, tapi dipaksa ora iso gedhe. Sabar ngadepi nandure kembang tukul wirang. Woyo ngalah tenan nandese tenan, we nganggep aku sewates kancamu. Namung masalah tresno, tapi kaya lara. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis garis sing ngene, selalu ngancani ilang endinge. Tresnaku kaya bonsai anting putri, mbok sirami rino lan wengi, masih elok endah disawangi, tapi dipaksa ora iso gedhe.
masalah tresno tapi kok yo